Ya. Ngaturaken Lijeng Dalu pandemen setia. Age saking Nyu Turangga Satria Muda. Ayo. Ngaturaken atur prong warga sami. Pepanggihan kalian warga seni tari. Jaranan campur sari Turangga Satria Muda. Asli saking tanggung baran pakis rejong kang dipun pimpin asline Bapak Muryani nyoto pancen seni anglure budaya Jawi Turangga Satria Muda kanyen nyuwun marang Gusti muga tansah rahayu tetep jaya selamina. Ya Ya. Os enak lo ya. Ngaturaken atur prong warga sami. Pepanggihan kalian warga seni tari. Jaranan campur sari Turangga Satria Muda. Asli saking tanggung membaran pakis rejo kang dipun pimpin asline Bapak Muryani nyoto pancen seni anglure budaya Jawi Turangga Satria Muda anyen nyuwun marang Gusti mugi tansah rahayu tetep jaya selamina. Ayo selamat malam semuanya penontonku. Oba. Os. Ngaturaken atur prong warga sami. Pepanggihan kalian warga seni tari. Jaranan campur sari Turangga Satria Muda. Asli saking tanggung baran pakis rejo kang dipun pimpin asline Bapak Muryani nyoto pancen seni anglure budaya Jawi Turangga Satria Muda anyen nyuwun marang Gusti mugi tansah rahayu tetep jaya selamina. Asik. Ya. Ngaturaken atur prong warga sami. Pepanggihan kalian warga seni tari. Jaranan campur sari Turangga Satria Muda. Asli saking tanggung baran pakis rejo kang dipun pimpin dening Bapak Muryani nyoto pancen seni anglure budaya Jawi Turangga Satria Muda anyen nyuwun marang Gusti mugi tansah rahayu tansah setya lan minulya.